lungguh sik iki lungguh. Iki longgo, sampean maju sampean. Nah. Ayo, halo. Ayo mikir cekeli. Kapan ditakoni ambek apa kudu jawab. Lek gak jawab, takon mudhun maneh. Ayo. Namanya siapa? Nawal. Hah? Nawal. Siapa? Nawal. Nawal. Mic-nya pegang sendiri, mic-nya. Yang lain diem ya. Yang lain diem. Iki tok sing tak takoni. Ayo sing buanter. Nawal. Sekolahnya kelas berapa? Wah. Bapaknya jenenge sapa? Khalid. Sapa? Khalid. Khalid. Bapak kerjanya apa? Ayah kerjanya apa? Ayahnya Nawal kerjanya apa? Las. Hah? Las. Ngelas. Menengo to menengo. Terus Nawal menelek gede ya kepengin dadi tukang las kaya ayah ngono. Hah? Enggak, kepengin dadi apa? Supir. Kepengin dadi sopir apa? Sopir apa? Trek. Hah? Trek. Sopir trek Palawija ya? Hah? Sopir trek Palawija. Muat apa? Pedel. Hah? Oh, muat pedel. Ya wis, iki calon sopir Pak Didik. Sampeyan menengo, aku ku nakoni Nawal iki. Madheparana nak, Madheparana. Ya wis, meneh dadi sopir trek muat pedel ya. Gak kepengin dadi bos kaya Pak Didik ngono ku. Enggak. Oh ya wis sopir ae ya. Wingi Ramadan poso tagak sampean. Ayo, poso tagak. Hah? Lu kok gak poso sih? Gak wani ngomong gak tak kai sarung. Poso tagak wingi. Lapo gak poso? Poso beduk. Poso beduk. Maren iki Nawal. Ayo sapa maneh sing kendel iki? Lho sik ta lah tak kei sarung. Tak kei sarung. Iki sarunge konggone Pak Didik iki. Pak Didik. Terima kasih ngono. Pak Didik, terima kasih. Ayo sarung mangga. Sarung mangga. Sarung abasa. Sik lungguh sik durung tak kei dhuwit ngono lungguh. Iki arane sapa iki namanya? Hah? Dirgantara. Dirgantara. Oh jenengmu kaya jenenge pesawat. Kelas berapa sekolahnya? 2. Kelas 2 apa? SMA? SD. Oh SD. Menengo ta liyane kakean terus arek melu ngomong kok. Wingi poso tagak Ramadan. Poso. Poso beduk ta poso maghrib? Maghrib. Mokel ping pira? 1. Lapo mokel? Oleh terakhir poso. Terakhir poso iku mokel. Yo. Lah lapo kok mokel? Males poso. Yo gak oleh males, poso kok males. Wes, sampean iso takbiran ta gak? Iso. Ayo coba takbiran, kok lek iso tak kei sarung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, rek iki ngaji rek iki. Lek ngaji nanti nak, lek ngaji sampean. Lek ngaji nanti. Tanggar. Ya mesti mosok nang kuburan. Gawe jelet tang gawe ikrok tang gawe apa ngajine? Quran. Oh, Al-Qur'an. Kowe sampai juz piro? Sampai juz berapa? 30. Oh, sampai juz 30. Berarti juz 28, 29 sudah. Sudah. Temen ta. Durung paling. Ayo. Kok arek iku mau lho kepengin dadi sopir. Lek sampean kepengin dadi apa meneh? Pilot. Lah ngono. Iki sopir nang ndukur iku sopir nang ngisor. Lek sampean muat wong lek ku muat pedel iku. Ya wis, sampean meneh dadi pilot ya.
Nggih, tak paringi sarung. Kalau iso nggih kata-kata apik, tak kei dhuwit. Iki terima kasih Pak Didi. Ayo. Terima kasih Pak Didi. Saman kenal Pak Didi tak gak? Kenal. Sing ndi wonge? Sing ndi wonge? Siku. Oh, sing iku, sing ganteng iku. Ayo saiki sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Ya wis, ayo longgo sik. Engko tak kei dhuwit. Sapa sing iso nyanyi? Iso nyanyi? Ayo rene. Ayo kene nyanyi. Ayo sapa jenengmu? Jenenge sapa? Wildan Radeva. Wildan. Radeva. Langsung nyanyi. Monitor ketua anggota. Kok tor monitor? Dan tukongkon temen-temen kok tor monitor. Nyanyi sing apik. Kamu mau tampil apa? Sholawat bisa? Hah? Ayo berdiri, berdiri cewek. Ayo cewek berdiri. Namanya siapa? Revalina Hanum. Siapa? Revalina Hanum. Revalina Hanum. Anak cantik. Kelas berapa sekolahnya? 1. Kelas 1. Di mana sekolahnya? MI Al Hidayah Gosari. MI Al Hidayah Gosari. Kamu kesini sama siapa? Kesini sama siapa? Hanum. Hah? Ibu sama kakak. Mic-nya didekatkan tuh Hanum. Sama kakak. Oh sama kakak. Kamu panggilannya siapa panggilannya? Hanum. Hanum. Kamu sama kakak. Kakaknya berapa? Kakaknya berapa jumlahnya kakaknya? 1. Adik? Hah? Aku. Oh cuma kakak sama Hanum. Cita-citanya Hanum pengen jadi apa? Dokter. Dokter. Dokter manusia apa dokter hewan? Hah? Dokter manusia apa dokter hewan? Manusia. Dokter manusia. Hanum mau nyanyi? Mau sholawat? Nah, ayo sholawatan, pinter iki mesti pinter iki. Ayo sayang. Tak kasih duit nanti kalau bisa sholawatan. Ayo. Pakai mic-nya didekatkan gini sayang. Ayo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ladzi. Dah cukup sayang, cukup. Cita-citanya dokter ya. Rajin belajarnya ya, rajin sekolahnya ya. Dah nih tak kasih sarung. Nah, nih sarungnya cap mangga. Ayo sarung mangga. Ayo bisa nggak? Ayo. Sarung mangga, sarungnya apaan aja? Pokoknya terkenalin ngono tok. Sarung mangga, sarungnya apaan aja? Kamu mau apa? Kamu minta sarung juga? Ayo, gak apa-apa, ayo. Ayo, kau tak kokon adzan ya. Ayo berdiri, ayo berdiri. Pakai sarung. Lagi piye wong anak sak negara diunggahno kabeh. Ayo, kamu namanya siapa? Al-Hafiz. Hah? Al-Hafiz. Al-Hafiz. Ya, mudah-mudahan kamu jadi hafiz Quran. Enggak, cita-citaku supir. Didongakno jadi hafiz Quran malah enggak, cita-citaku sopir. Kepengen jadi sopir apa? Sopir apa? Truk dam. Truk dam. Lah kok kepengen jadi sopir truk dam? Keturunan ayah. Cita-cita Kenapa? supir. Ya apa ya apa? Keturunannya ayah cita-cita supir. Oh alah keturunannya ayah. Ayahmu sopir. Sopir truk dam. Pak Kayu. Hah? Pak Kayu. Sopir apa? Pak Kayu. Supir truk biasa. Oh, ayahmu sopir truk biasa. Terus awakmu pengen jadi super truk yang luar biasa. Menelek nyopir muat apa? Pedel. Padha wae iki calon anak buah Pak Didi kabeh iki. Ya wis gak apa-apa wis, gak apa-apa. Gek nang adzan, ayo. Sampeyan nek wis dadi sopir wayahe salat mampir masjid. Ayo adzan. Gak imbang mau adzan kuping etok sing disumpeti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah.
apik andane supir kok. Top wis. Kakakmu ya supir kakakmu? Gak duwe kakak. Oh gak duwe kakak. Adik? Gak duwe. Wis sitok tok sampean anake. Aku karo ayah. Aku tok. Ayahmu sapa jenenge? Sunakin. Sapa? Sunakin. Sunakin. Kin. Ayahmu teko tagak iki nang kene iki. Teko. Endi? Sing Klambilin Mas. Hah? Klambianin Mas. Oh, kelambian Linmas. Dadi ayahmu anggota Linmas. Oh. Meneh nerusno perjuangane ayah dadi sopir. Sak Linmase. Awakmu gak kepengin dadi Linmas? Pengen. Oh yo. Pancen iki asli pengen nerusno perjuangane ayah iki. Iku umpama ayahe polisi dekne ya pengen dadi polisi. Nah ayahe Linmas kok. Dekne pengen dadi Linmas. Ya wis gak apa-apa, sing temenan belajar yo. Iki sarunge. Ayo kata-kata. Kata-kata sama nih. Ayo, ya apa? Ayo. Sarung mangga punyanya apa Anja? Padha wae. Ngono. Sarung mangga sarung bahagia. Sing gak bahagia iku lek gak sarungan. Kin. Ya wis. Tak kei loro iki kena. Apa? Gak apa-apa. Sitoke kena bapakmu. Ngomong bapak tak olehno sarung ngomong ayo. Bapak tak oleh sarung. Sarunge cap apa? Sarungnya cap mangga, PE apa Anja? Ngono ya wis. Tapi saya ngekei Mas Didi. Iya sing ngekeki Mas Didik bener iku. Bener ya wis. Iya sing ngekeki Mas Didik. Tak ndumi dhuwit wis. Wis nak mudhun mari ngene. Kon durung sarung ta? Durung sarung. Nyo iki wis. Endi maneh arek sing durung sarung? Aca. Ayo ngaji dhisik, ngaji engko tak kei sarung. Iki. Wancane areke munggah mek cuma kepengin sarung tok nang. Ngaji ya sik. Hah? Ngaji apa? Ya maca surat Ibrahim. Al-Fatihah. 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 Al-Kausar wis Al-Kausar. Ayo. Inna atau inna Al-Kausar iku lho. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna sani'aka huwal abtar. Ya wes ngene sarung iki ayo sarung mangga. Ayo. Sarung mangga punyanya apa Anja? Ayo. Sarung mangga punyanya apa Anja? Sarungnya dipakai, Sarungnya dipakai, mangganya. mangganya dimakan. Ya wes sak pelok-peloke. Apa? Iki nih kamu wis udah nggak usah tampil wis jam 10 lebih. Gak mulai-mulai aku nuruti kamu. Ayo kamu terima kasih semua sama Pak Didik ya. Leh, kon durung tak kei dhuwit mudhun. Le mau dikongkon tampil gak gelem. Wis apa gak? Duwe. Kamu tampil. Kamu gak tampil kono mudhun. Wis oleh sarung wis lumayan wisan. Nggih, sing pinter. Iki ketuane ndi ketuane iki? Nyo tak kei sarung ketuane. Kak. Ketuane tok ae. Iki ya teko nggone Mas Didik kok. Wis matur suwun Mas, barokah. Matur suwun sedaya, jam 10 wisan. Nyuwun pangapunten sanget. Lho, mau wayahe ngaji udan mari yo terang. Omamu ndi tak ampiri tak critani dhewe ae. Wis kapan-kapan disambung meneh. Wis kula nyuwun ngapunten sing kathah, Bu.
Ayo bareng-bareng didongakno Pak Mahfud Nur hajate diparingi kabul, dipun tebihaken saking soyalangan serubeda, muga-muga maslahah manfaah barokah akdun nikah yang akan dilaksanakan besok pagi insyaallah mudah-mudahan diparingi lancar menjadi akdun nikah yang maimun yang mubarakah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya, besar tubuhnya, besar rezekinya, besar barokahnya, besar manfaatnya untuk masyarakat. Terima kasih Mas bersama istri tercinta beliau, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, seluruh tamu undangan yang kita hormati, Sahibil Hajah Bapak Dr. Andes Haji Mahfud Nur bersama Ibu Hajah Qaidatul Bariyah dan keluarga, juga kedua calon mempelai yang berbahagia, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik. Alhamdulillah Allah mengizinkan kita malam ini untuk hadir bersilaturahim. Ini masih di suasana Idul Fitri. Izinkan saya menghaturkan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulin kullu amin wa antum bi khairin. Setelah 1 bulan kita menjalani training center dengan tarbiyah dan riyadhah dalam madrasah Ramadan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan seluruh ibadah kita diterima oleh Allah dan mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang kembali fitrah. Itu ucapan yang paling dekat dengan syariat ketika beridul fitri setelah menjalani proses Ramadan. Dan itu adalah doa di kalangan para sahabat Nabi ketika beridul fitri setelah menjalani proses Ramadan, saling berjumpa, bersilaturahim. Mereka para sahabat Nabi saling mendoakan, taqabbalallahu minna wa minkum. Sampai detik ini saya belum pernah mendapatkan keterangan, jadi saya belum tahu ucapan apa yang disampaikan Rasulullah ketika beridul fitri. Jadi sehabis menjalani Ramadan kemudian Idul Fitri, apa yang dibaca, apa yang disampaikan, apa yang diucapkan oleh Rasulullah, sampai sekarang saya belum pernah mendapatkan keterangannya. Mungkin Bapak Ibu ada yang tahu, Kanjeng Nabi lek tepak riyoyo muni piye, muni yo opo, apa ucapannya Rasulullah ketika beridul fitri. Mungkin ada yang tahu, tolong nanti saya dikasih tahu untuk saya sebarkan kemana-mana. Yang saya tahu itu ungkapan doa di kalangan para sahabat Nabi ketika beridul fitri, bersilaturahim, itu saling mendoakan, taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kami dan amal ibadah panjenengan semua. Nah, kurang tahu saya di Indonesia ini ucapan yang umum kok, selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ini sanadnya dari mana saya juga nggak ngerti. Yang mulai siapa saya juga nggak ngerti, tapi nyatanya kan umum. Di mana-mana di Indonesia ini kalau hari raya kan ucapannya selamat hari raya Idul Fitri.
Terus kadang-kadang nulisnya keliru, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Mlebu nang Gesari ungkapane iku dadi ngaturaken sedaya kalepatan. Kena arek enom-enom ngene iki, woi lahir batin. Mbak kosong-kosong. Jadi kalau yang saya tahu itu ungkapan doa di kalangan para sahabat Nabi. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah menerima amal saya dan amal Anda semua. Kenapa doanya kok mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kita? Mohon maaf ya, karena wong Gesari ngaku gak ngaku kudu gelem ngaku. Lek ngelakoni ibadah Ramadan ya itu aja. Kait biyen sek cilik sampai saiki wis tua-tua, ibadah Ramadan niku gak ono peningkatan. Ya cuma ngono-ngono iku tok. Pokoke awane poso, bengine lek gelem ya tarawih, lek kober ya maca Quran. Ket mulai cilik sampai Ramadan terakhir wingi, ibadahnya sampean lamik ngono tok sih. Heeh, padha. Gak meningkat kualitasnya malah menurun. Biyen sik cilik sik sregep salat tarawih. Saiki apa maneh Ramadan akhir terjadi pusat pergeseran, pusat kegiatan umat itu bergeser dari masjid ke mall, dari masjid ke pasar, dari masjid ke toko. Nggih napa mboten? Biyen sik sregep maca Quran, buri-buri iki coba wong Gesari akeh ndi lek maca Quran karo tiktokan. Coba di luar Ramadan 11 bulan kita itu kira-kira akeh ndi apike karo eleke? Coba jawab sing banter. Wong Gosari akeh ndi lek taat karo lek maksiat? Akeh ndi lek sembayang karo lek mblayang? Akeh ndi lek ibadah karo lek belarah? Ibu-ibu akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel? Bapak-bapak akeh ndi nek amal soleh karo amal salah? Bu, akeh ndi nek ngaji karo ngrumpi? Akeh ndi nek wiridan karo rasan-rasan? Ayo sing nom-nom iku akeh ndi lek ndres Quran karo gendaan? Lho, kula sampean niki apike karo eleke luwe akeh eleke. Umpama gabah iku akehan gabuke timbang mentese. Sepurane ya aja mangkel ya. Wong Gosari ku ibadahe gabuk, salate gabuk, posone. Ayo sing banter ngajine, zikire, sholawate, sedekahe. Aja adek mangkel tak lono gabuk. Anjene iya, salate gabuk. Wong salat ya cuma sing fardhu tok. Salat sunah ya jawarang. Rawatib qobliyah ba'diyah ya enggak. Isu sholat duha yo enggak, sholat awabin yo enggak, malah seiki krungu ana sholat awabin. Sholat apa yo? Sholat taubat yo enggak, sholat hajat yo enggak, tahajud yo enggak, sholat witir yo enggak, cuma fardu tok. Iku kadang-kadang sik dinyang. Harusnya sehari 5 kali didadekno 5 hari sekali. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Kalaupun sholatnya jangkep 5 waktu, sorry, nggak khusyuk, nggak khudu, nggak mutu, nggak kualitas. Sholatnya cawapet pokok syukur ngugurno kewajiban. Allahu Akbar, entul-entul jadi tuli-guli kendundut gobek-gobek. Yo gayae tok mlungker-mlungker Allahu Akbar. Kan Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'ada bainal masyriq. Iku si Muhammadiyah. Lah sing ngekno kabiru walhamdulillahi katsira. Wes mulai wes udan terus. Tidak karu-karuan lah. Lho nggih napa mboten? Mangkane ayo ditambahi rek. Aja salat fardhu tok. Ditambahi salat-salat sunnah. Tujuannya apa?
gawe nambeli sholat-sholat fardu kita yang kurang sempurna, biar ditambel dengan sholat-sholat sunnah, ditambahi rek rawatibe, qobliyah ba'diyahnya, duhanya, lek bengi yo wis digawe tangi ngono ambek Gusti Allah. Pokoknya nek wis umur 50 tahun lebih, 50 tahun ke atas, gak ngira tidur mulai habis isak nggak bangun sampai subuh, gak mungkin, mesti kebangun. Kalau nggak karena tidurnya udah cukup, ya mesti kepoyoh. Ancene digawe ngono ambek Gusti Allah, itu teguran dari Allah. Lapo selek wis tuwa kok mesti digawe ngleler, cek marek nang Allah agar kita mau mendekat kepada Allah. Tapi nyatane ibu-ibu Ngesari nggak ngono. Masih yang ngleler ping telu ya cuma piece of the cur and piece of the yes. Posoe ya gabuk. Wong poso ku ya cuma Ramadan tok. Poso sunah lo gak tahu. Ramadan ae iki sebelah mburi kok awan-awan lek wudu kok tepak kemu ya ngelek banyu titik-titik. Ngerti. Tarwiyah Arafah ndak poso, Tasu'a Asyura ya nggak poso, Ayyamul Bid ya nggak poso, Senin Kemis ya nggak poso. Ramadan tok iku ya gak mutu, gak kualitas, karena puasa kita hanya puasa perut. Maaf, puasa kita itu hanya puasa perut, cuma gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo. Sorry ya, puasa kalau cuma gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo, wedhus lah iso. Lho sampean lek gak percaya, gelek wedhus lebokno kandang, mulai isuk fajar sampai maghrib, ojo kei mangan, ojo kei ngombe, ojo dicampur wedhus lanang ambek wedhus wedok, cekak rabenan. Lho poso lho iku wedhuse. Makane wong Gesari poso lek cuma gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo, berarti wong Besari padha karo yang puasa kan cuman perutmu, sedangkan matamu kan nggak, siapa ngomong matamu dewe, ini kita pakai bahasa Indonesia kok. Yang puasa kan hanya perutmu, tapi matamu itu kan ndak puasa itu. Lah wong poso kok mentelengi HP terus, kan gak ngerasakno lek luwe, gak ngerasakno lek ngelak, wong mripate seneng. Nilai puasanya di mana? Berarti matamu, iya matamu juga, kan ndak puasa itu matamu itu. Hanya perutmu yang, ya wis bahasa Indonesia gak oleh. Sing poso iku cuma wetengmu tok, cangkemmu. Gak poso. Lah wong poso kok sik ngrasani wong. Ibu-ibu poso-poso ya sik nyelatu ae nang bojo perkara duwite kurang. Enten mboten ibu-ibu sing poso-poso nyelatu bojo? Enten, aku ngerti iki wonge teko. Pokoke wonge rada lemu. Pokoke lek lungguh sikile sembojong wonge. Langsung ditekuk sikile. Lah itu berarti kan mulutmu ndak puasa, telinga juga ndak puasa, pikiran ndak puasa, hati ndak puasa. Itu loh. Maaf, zikir yo gabuk. Zikirmu itu yo gabuk. Kapan sih sampeyan zikir yang hati sampeyan betul-betul nyambung ke Allah, gak eling liyane? Rasulullah itu nggak punya dosa, nggak pernah salah. Taubat istighfar tiap hari nggak kurang dari 100 kali. Wong Gosari sing dosane sak pirang-pirang, dikongkon istighfar mari sholat cuma ping 3, iku ae karo mulet angop sisan. Astagfirullah. Sholawatane yo gabuk. Coba sampeyan sholawat yang betul-betul kholis murni, sholawat memuji, menyanjung, madah kepada Rasulullah, kapan? Coba iling-ilingan. Sampeyan dijak sholawatan kuat betah suwe iki soalnya dilagok-lagokno ambek ditabui. Ya nggih napa mboten? Ayo coba sholawat aja atik dilagokno, aja atik ditabui. Kuat ping pira sampean?
Sholawat nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil kurab. Ayo gawe yo jamiah sholawat sing murni gak ndek dilakokno, gak ndek ditabuhi. Paling anggotamu mek 7 lonjor. Anane kuat yo mergo dilakok-lakokno, atik ditabuhi. Dadi sampean kan iso ngene. Lu tangane ngene sholawatan, lambene gak melu maca. Iku nduk buku catatan amalmu gak ditulis sholawat, tulisane senam. Sedekah ya gak mutu, gak kualitas, gabuk sedekahmu. Coba ibu-ibu, ki misale ya, kate riyaya sampean nyekel duit 5 juta. Ana peluang santunan yatim, terus ana kelambi cara digawe riyoyoan ya sip. Kira-kira duitmu 5 juta iku digawe santunan yatim ta digawe tuku klambi? Ngene iki misale ana kotak amal, wis keliling gawe masjid, tak gawe TPQ. Sampeyan nggo duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Sing sampean cemplungno pira? Lho wong duwe duit, nyekel duit yo an. Ana arek ngamen, sopan wisan. Permisi, sik tas diunekno gitare. Jreng prei. Aja atek guyu kelakuanmu yo ngono iku. Mulane mbah yo apa ae rupane ibadahe kula sampean, muga-muga diterima Gusti Allah. Lah donga iku penting. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu sari patinya ibadah, inti sarinya ibadah, sumsume ibadah. Ad-du'a silahul mukmin. Doa itu senjatanya orang mukmin. Gini Bapak Ibu para jamaah, ada 2 kekuatan yang sangat dahsyat. 1 takdir, 2 doa. Takdir itu rencana Allah, ketetapane Gusti Allah. Ka ono sing iso nglawan. Mergo takdir iku rencanane Allah, ketetapane Gusti Allah. Doa itu janji Allah. Allah janji, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian kepadaku, maka pasti aku akan mengijabah. Dan Allah kalau sudah janji gak mungkin diingkari, pasti ditepati. Innallaha la yukhliful mi'ad. Makanya doa itu kuat karena itu janji Allah yang pasti ditepati. Takdir rencana Allah, ketetapan Allah, kuat. Doa janji Allah yang tidak akan diingkari, kuat. 2 hal ini sama-sama kuat, antara takdir dengan doa. Tapi kira-kira lebih kuat yang mana? Takdir atau doa? Doa apa takdir? Ternyata Bapak Ibu para jamaah, Allah itu sering membatalkan rencananya. Allah sering mengganti ketetapannya dengan ketetapan baru karena menuruti permohonan hambanya. Saking cintanya Allah kepada hambanya, sampai Allah itu sering ngerubah rencanane, ngerubah ketetapane, diganti dengan ketetapan baru. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah punya kewenangan untuk menetapkan apa-apa yang sudah menjadi ketetapannya, tidak dirubah. Allah juga punya kewenangan untuk menghapus apa yang sudah menjadi ketetapannya, diganti dengan ketetapan baru karena nuruti permintaan hambanya. Demi menuruti doa hambanya, ketetapan Allah bisa dihapus kemudian diganti dengan ketetapan baru.
Mulane donga iku penting. Contone ngene. Iku sing mburi kok ditakdir Allah dadi wong melarat. Kan pantes iku. Sorry bro. Udah ditetapkan takdire melarat. Ternyata dia rajin berdoa. Ya Allah, sogeh ya Allah. Sogeh ya Allah, sogeh ya Allah, sogeh. Loh, ini ketetapan melarat dibusek ambek Gusti Allah diganti takdir sogeh. Makanya ojo males ndonga. Nah akhir-akhir iki wong-wong iku do males ndonga. Mohon maaf ya, akhir-akhir ini banyak orang yang malas kalau diajak doa. Jarine wis keselen jarine. Malah kadang-kadang ono kiai katen ndonga dijawil kok. Ji, aja dawa-dawa. Nduk kene yang ngono wisan. Padahal donga iku kuat. Menungso ndonga iku wis wayahe. Manusia berdoa itu memang udah seharusnya. Apa ya wong Gesari nek ngarani apa ya? Ya wis cae lah, wis cae. Ngerti wis cae. Wis mestine. Soalnya gini, menungso iku asline gak duwe apa. Ayo to nyaut. Kok lek sampean gak nyaut udan lho ya. Menungso ndonga iku wis ancene kudune. Menungso iku asline gak duwe apa. Ndonga iku njaluk nang sing duwe apa-apa yaiku Gusti Allah. Dadi kan pas. Menungso asline gak duwe apa-apa. Dadi lek sampean saiki gak duwe apa-apa, ojo sedih, berarti sampean ku termasuk wong asli. Asli gak gablek. Lho, ancene aslimu yang ngono iku. Buktine lek menungso iku asline gak duwe apa-apa. Lahir nggawa apa? Mati nyangkeng apa? Lah iya, iku bukti nek asline menungso iku gak duwe apa-apa. Kabeh iku peke Gusti Allah. Sing saiki ana nang sampean iku cuma titipan tok, dudu peke sampean. Lahir gak bawa apa-apa, mati gak bawa apa-apa. Iku asli menungso gak duwe apa-apa. Iku lho sing lungguh nang ngarep dhewe iku sing duweke sak pirang-pirang. Dudu pae arek iku. Coba meneh mati nggawa sak pira? Sing digawa ku ya sing dike masjid, sing dike yayasan, ge santunan yatim termasuk nggih nang masjid aku wingi kok. Nggih. Nah, wong donga iku njaluk nang Allah sing duwe apa-apa. Sik gak paham. Menungso iku asline gak iso apa. Lah ndonga iku njaluk tolong nang sing iso. Yaiku Gusti. Ngene lho, Bu. Bagi manusia gak iso iku asli. Iso iku coba. Menungso iku asline gak iso. Mulane akeh wong sing uripe slamet mergo rumangsa gak iso. Karena dia merasa gak bisa, mulane akhirnya kate lapo yo hati-hati. Mesti njaluk tolong nang sing iso melalui doa. Mulane slamet. Akeh wong blai, banyak orang celaka gara-gara merasa bisa. Karena dia merasa udah bisa, akhirnya sembrono. Gak gelem njaluk tolong nang sing iso, gak gelem donga, gak gelem njaluk bantuan nang Allah. Soale dekne rumangsa wis iso blai. Paham tak gak ya diomongi ngene iki? Banyak orang yang selamat karena dia merasa nggak bisa. Oleh karena dia merasa nggak bisa, maka dia mau apa aja, minta bantuan kepada yang maha bisa, minta tolong kepada yang maha bisa melalui doa. Kate lapo ae ndonga, selamat. Gara-garane rumangsa gak iso. Banyak orang celaka gara-gara dia merasa bisa. Karena dia merasa udah bisa, maka dia sembrono.
Dia nggak mau minta tolong, nggak mau minta bantuan sama yang maha bisa, gak gelem donga. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun paham nggih? Lah wis saiki tak kei bukti lek menungso iku asline gak iso. Umpama menungso iku iso, wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa iku dokter. Mergo dokter iku sing paling ngerti penyakit, weruh obate. Umpama kok iso, dokter-dokter iku umure dawa-dawa sehat-sehat. Tapi nyatane sak pinter-pintere dokter ya padha karo sing gak dadi dokter. Malah ada dokter spesialis jantung mati muda karena serangan jantung. Niki lak bukti lek menungso gak iso. Ana dokter spesialis kulit gudiken. Dadi nambani wong iki karo garuk-garuk, gitar terus. Padahal spesialis kulit. Ana lho dokter spesialis mata beleken gak waras-waras. Umpama menungso iku iso, wong sing pakaiane paling bagus iku penjahit. Lho penjahit lho nggekno klambi wong liya lho apik-apik sesuai pesenan. Lho nggekno klambi wong liya apike ngono, ndah niya klambine dhewe tambah apik, mestine rak ngono. Tapi tontoken, penjahit iki rata-rata klambine elek-elek. Coba tangga sampean wedok sing dadi penjahit tontoken. Bendina lak gawe daster klumbrak-klumbruk karo kalungan meteran. Lho ngeklek wonge. Umpama menungso iku iso, wong sing omahe paling apik iku ya tukang. Lho tukang iki lho nggekno omah wong apik-apike ngono. Nggekno omah wong liya apike ngono, ndah niya omahe dhewe lak tambah apik mestine. Tapi tonton, rata-rata tukang omahe malah gak dadi-dadi. Soale nggarap omahe dhewe gak ono bayarane. Umpama menungso iku iso, anak sing paling pinter iku ya anake guru. Guru iki iso minterno anake wong liya, mestine anake dhewe lak pinter-pinter. Nah, tapi sekarang apakah anake guru iku pinter-pinter kabeh? Ya enggak, kadang ono anake guru iso ono model. Nduk sekolahane lho, peringkate iso sejumlah muridé. Padahal bapakne guru. Lho, umpama menungso iku iso, anak sing paling gagah yo anake polisi, anake tentara. Tonton bapakne gagah ngono, kapolsek. Mesine anake lak gagah. Tapi apakah anake polisi gagah-gagah kabeh? Yo enggak. Kadang anake polisi iso cacingen kok. Anjane menungso iku asli gak iso. Digawe ngono ambek Gusti Allah, cek gelem marek nang Allah, cek gelem donga, cek gelem DP biar dia merasa lemah, biar dia tidak sombong. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wes, saiki hubungane karo wong rumah tangga, orang berkeluarga. Kita semua ini punya keinginan sama. Saya yakin yang hadir di sini punya keinginan sama. Dua hal, satu pengen dicintai Allah, dua pengen bahagia dunia akhirat. Wis gak usah akeh-akeh kepinginan, loro iku wae. Dan saya yakin semua manusia punya dua keinginan ini. Pertama, disenengi Gusti Allah. Wong iku lek wis disenengi Gusti Allah gak ngira keleleran uripe karena Allah cinta. Orang kalau udah dicintai Allah pasti jadi orang mulia. Karena Allah cinta. Minta apapun dikasih karena Allah cinta. Setiap berdoa diijabah karena Allah cinta. Njaluk apa ae dituruti. Soale Gusti Allah cinta. Meskipun ibadahnya gak bejaji kaya ibadahmu, ya diterima ae, soale disenengi ambek Gusti Allah. Bu, dirungokno tak gak sih iki? Makanya penting ya bagi kita untuk merebut cintanya Allah. Kita harus rajin-rajin merayu Allah agar Allah mencintai kita.
Karena kalau kita udah dicintai sama Allah, maaf, ibadah kita yang tidak berjanji, tadi loh yang udah saya sampaikan di depan, sholat kita yang gabuk, puasa kita yang gabuk, sedekah kita yang gabuk, diterima sama Allah. Dasarnya apa? Allah cinta. Orang itu kalau udah cinta, halo? Ya Allah, yang berat terasa ringan karena cinta, yang jauh terasa dekat karena cinta. Loh, saya itu dari Bojonegoro ke sini jauh, tapi saya tetap datang ke sini dalam rangka gelek lambemu tak gelek cinta. Pikiranmu ini loh, Cok. Gak genah ngono pikiranmu. Meskipun jaraknya jauh terasa dekat karena cinta, meskipun berat terasa ringan karena cinta. Ya sakarepmu. Loh, mulane penting. Kowe nek wis dicintai karo Gusti Allah, masya ibadahe ora pati apik. Meskipun ibadahnya enggak begitu bagus, ya diterima ae ambek Gusti Allah karena Allah cinta. Sedikit loh terasa banyak. Kalau dasarnya cinta, remeh terasa spesial dan istimewa. Al-qalil minal mahbub katsirun. Yang sedikit kalau datangnya dari yang tercinta akan terasa banyak. Meskipun remeh, tapi kalau datangnya dari yang tercinta terasa spesial dan istimewa. Betul? Ya Allah. Permen itu murah sih regane, piro sih regane permen? Tapi kalau itu pemberian dari kekasih yang tercinta, terasa spesial dan istimewa. Ono arek lanang jatuh cinta karo arek wedok. Sing wedokku jenenge Sulastri. Sing biasa tak wiridan wer iku lho. Oh, namanya jatuh cinta. Wes setiap saat itu yang dibayangkan Sulastri. Omong-omong karo koncoe sing diomongno ya Sulastri. Mangan ya kelingan. Sampai tidur itu ya ngimpi-ngimpi emang lagi jatuh cinta sama. Nah, satu ketika ketemu ambek Sulastri, terus diomongi, "Mas, lah apa Dek? Aku duwe permen, Mas. Sama narep ta?" "Arep." Dikei permen sitok senenge Masya Allah. Permen sitok ki dimut saulan gantek. Sak wadahe lek ngemut. Lho, saking senenge, lho gak iso tuku permen dhewe ta. Yo kison pira regane permen. Tapi permen sak donya gak ono kaya iki. Iki permen spesial, permen istimewa, permen merek Sulastri. Didilat bungkus pada kulkas. Saulan nih lo gak entek. Nah, padahal cuma permen. Karena apa? Pemberian dari kekasih. Lo ini penting. Kita ke Allah kalau udah bisa seperti itu, rezeki yang sedikit pemberian Allah akan terasa spesial dan istimewa. Koyok permennya Sulastri mau loh. Paham tak gak sih ini? Walaupun dikasih rezeki sedikit sama Allah, wah bahagianya luar biasa. Ini spesial dan istimewa karena pemberian kekasih. Halo? Terus arek lanang mau misalnya ketemu Sulastri maneh terus dijewet. Sakit apa enggak? Ya sakit, tapi terasa nikmat. Sebab cubitannya Sulastri. Lah kita kalau udah bisa cinta sama Allah, dikasih sakit itu loh, kita nggak bakal menderita, akan merasakan nikmat. Podo karo dijewet. Muga-muga paham. Lah saiki ngene, Bapak Ibu para jamaah, kita pengen dicintai Allah agar kita menjadi orang mulia. Nek wis dicintai Allah gak kira keleleran uripe. Lah saiki awak dhewe penasaran, di mana letaknya cinta Allah? Ternyata cinta Allah itu enggak jauh dari kita. Di mana? Ada pada kedua orang tua kita. Ridallah fi ridal walidain. Ridhonya Allah, cintanya Allah
itu ada pada kedua orang tua kita. Asal orang tua kita ridho ke kita, cinta ke kita, pasti Allah akan ridho ke kita, Allah akan cinta ke kita. Kalau kita sudah mendapatkan cintanya Allah, kalau kita sudah mendapatkan ridhonya Allah, pasti kita akan menjadi orang yang mulia dunia akhirat, bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Nah, para jamaah, hadis ini sering dipakai untuk nasihatin anak agar berbakti kepada orang tua. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ini hadis kan sering dipakai untuk menasihati anak, supaya anak nggak berani sama orang tuanya, supaya anak nggak menentang orang tuanya, supaya anak berbakti kepada orang tuanya. Biasanya dikasih nasihat dengan hadis ini, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Tepat. Tapi ini ada yang jauh lebih penting, adalah menasihati orang tua. Hadis ini bukan sekedar menasihati anak agar berbakti kepada orang tua, tapi ini hadis juga menasihati orang tua. Hai orang tua, kalau kau ingin punya anak yang hebat, berprestasi, sukses dan mulia dunia akhirat, ridhoi anakmu, cintai anakmu. Karena kalau kau ridho ke anakmu, Allah akan ridho ke anakmu. Karena kalau kau cinta ke anakmu, Allah akan cinta ke anakmu. Kalau anakmu sudah mendapatkan cinta dan ridha Allah, pasti anakmu jadi hebat, berprestasi, mulia dunia akhirat. Jadi hadis ini yang nuturi wong tua, jangan sampai kau membenci anak, karena bencimu kepada anak menghalangi ridha Allah. Kalau orang tua benci ke anak, Allah juga benci. Lah anak kalau dibenci sama Allah, pasti gagal hidupnya, pasti akan jadi sengsara. Soalnya dibenci Gusti Allah. Lapo kok Allah benci nang anak iku? Soalnya wong tuane benci. Dadi ngene Bapak Ibu ya, wong tua kok benci nang anak iku dosa gede. Karena apa? Menghalangi ridane Gusti ya Allah. Jadi kebencian orang tua kepada anak itu menghalangi ridane Allah. Allah itu kata ridho nang anak mau, terhalang oleh bencinya orang tua. Kunci bagi anak kalau pengen hidupnya mulia, bahagia dunia akhirat, bahagiakan orang tua, muliakan orang tua. Nanti orang tua ridho. Kalau orang tua ridho, sambung dengan ridhonya Allah. Bapak Ibu para jamaah, anak-anak zaman dulu itu hidupnya barokah. Kenapa? Soalnya anak zaman biyen niku betul-betul disenengi wong tua, betul-betul dicintai wong tua, maka hidupnya barokah. Sekarang banyak anak-anak, maaf, yang nakal. Sekarang banyak anak-anak yang apa ya, moralnya bejat, banyak anak-anak yang maaf sekali, hidupnya tidak barokah. Itu salah satu sebabnya. Kenapa? Karena tidak diridhoi orang tuanya, karena tidak dicintai oleh orang tuanya. Ngapunten sangat, zaman akhir ini mulai banyak orang tua yang tidak mencintai anak. Iki aku ngomong nggih bahasa Indonesia kok ya sebelah kono kok gak paham yo. Akhir-akhir iki akeh wong tua sing gak patek seneng nang anak, tapi sek mana. Yo masalahe nduk kono iku. Sakjane lek gak seneng anak ya aja. Gak seneng nang anak tapi mona. Wes intine ngene. Lek kepingin uripe mulya bahagia donya akhirat, wis ta lah. Sampeyan ki aja nemen-nemen leh mikir nasibe sampean dhewe, aja nemen-nemen mikir masa depane anak sampean. Pikiran wong tua sampean, mulyakno, bahagiakno wong tua sampean. Engko nasibe sampean ditata karo Gusti Allah. Masa depane anak-anak sampean ditata apik karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu, bapak, wis mulai saiki ayo luweh mentingno wong tua timbang awake dhewe, terutama orang tua perempuan yaitu ibu. Ayo mulai sekarang. Lek sampean kepengin mulya bahagia donya akhirat, halo, ayo luweh mentingno wong tua timbang awake dhewe. Maksudnya ya apa? Ibu sampean misalnya kepengin tuku gelang 20 gram, gak apa-apa tukuan, tapi ibuke sampeyan tukokno gelang 50 gram. Zaman kok kepingin tuku baju harganya 1 juta, beli tidak apa-apa.
tapi ibuke ya ditukokno. Ngono lho, Bu. Mbah kena udan ngene terus aku gak digatekno kok. Diterusno napa mboten niki? Kanjeng Nabi lo sampai dawuh ngene, raghima anfu rajulin adraka walidayhi wa lam yadkhulil jannah. Celaka, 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 celaka. Anak yang masih ketungguan orang tua kok ndak bisa masuk surga. Itu anak yang celaka. Isik ditunggoki wong tuwa nganti anak gak iso mlebu swarga. Iku anak sing cilaka. Soalnya apa? Wong tua iku jembatane anak menuju surga Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya aku yang ngerti nek udan. Kak, udan ngene tok ae kok. Bu, umpama anak iku ngerti ya. Andaikan anak itu tahu barokahnya merawat orang tua, fadilahnya, pahalanya merawat orang tua, rebutan. Jadi antar saudara itu so gegeran perkara pengen menang merawat orang tua. Cara saiki ngono ya rebutan hak asuh. Paham tak gak ya? Umpama anak itu ngerti, andaikan anak itu tahu fadilahnya merawat orang tua, barokahnya merawat orang tua, rebutan. Antar saudara itu iso gegeran. Wis Bu melok aku ae Bu, jare anak sijine. Aja Bu melok aku ya Bu ya, melok aku ya Bu ya sijine. Enggak lah pokoke Ibu ya melok aku ngono. Ya enggak Ibu melok aku ya Bu, aku kan anak terakhir kesayangan. Jare sijine, enggak lah, aku anak pertama Bu, kan kebanggaan ya Bu ya. Jare siji, Bu melok aku ae Bu, om aku cedek masjid. Engko sampean tak kene kamar sing ngombo, sampean salat iso jaman ndok masjid terus, mesti ngono. Ya kaya wong nggo sari lah. Ngramut wong tua iku rebutan, moh. Malah kadang ana sing ngomong ngene, ya gak apa-apa mak melu aku, tapi ya Tegal sing kidul iku ya aku sing nggarap, soalnya aku sing ngramut emak. Enten apa mboten sing ngoten niku? Ana aku ngerti aku. Ana jilbabe coklat. Wonge saiki kudungan plastik. Lha wong ngramut wong tua kok njaluk upah. Wis gak dirungokno kok. Lek wong tua rungokno. Nek wong tua iki asline gak kepengin nyusahno anak, gak kepengin. Tapi hakikatnya ya tetep kepengin dirawat sebaik-baiknya. Saiki ya kadang ana sing ngomong ngene. Aku meneh ya gak kate ngrepotno anakku. Sapa-sapa? Aku nggak ingin merepotkan anak. Aku melihat anak sudah berkeluarga, udah tertata hidupnya, aku udah bahagia. Aku nggak bakal ngerepotin anak. Pokoknya aku meneh gak katene ngerepoti anakku. Sing dindi gak katene ngerepoti. Ngono ku biasae wong tuwa anyaran. Bareng tua temenanan, yang geder-geder kok. Aku melu sapa? Aku melu sapa? Alangkah bahagianya kalau ada orang tua yang jadi rebutan anak-anaknya. Duwe anak pitu nang rebutan, melu aku ae Bu, melu aku ae Bu. Enggak, pokok ibu kudu melu aku. Gak iso, ibu kudu melu aku. Bahagiane wong tua. Anak pitu lo rebutan kepengin ngramut. Alangkah nelongsone. Ana wong tua nang dimohi karo anak-anake. Geder-geder nek ngomongi, aku melu sapa? Anak pitu ngumpul gak ana sing ngomong situk-situk. Aku melu sapa? Anake meneng kabeh nganti ping 3. Aku melu sapa? Akhirnya ana sing ngomong siji tapi ya jengkelno ati lek ngomong. Melu sapa-sapa ya kenek, Mak. Wong anak akeh kok bingung kabeh-kabeh anak. Sampeyan melu sapa-sapa ya kenek. Sing penting aja melu aku. Persis kelakuan wong Gesari. Wes pokoknya pesen kula niku. Wes sing nomor 2 saiki. Duh. Kula sampean gak melu nyangoni cerewet. Kita itu pengen bahagia. Dan kebetulan bahagia itu wajib.
Tidak ada orang yang hidup pengen menderita. Makanya mudah-mudahan pengantin berdua, nganten anyar termasuk nganten-nganten kawak. Soalnya aslinya sing lebih penting dinasihati itu nganten kawak. Soalnya lek nganten baru itu segala sesuatunya serba hati-hati. Justru sing mulai sembrono itu nganten kawak. Nggih napa mboten? Wah, lek nganten anyar iku wis serba hati-hati. Kate mangan yo hati-hati, kate adus yo hati-hati, ngomong yo hati-hati. Dan semuanya serba indah. Lek sik anyar ngono, kelek kecut rasa jeruk. Entut basin aroma duren. Tangi turu abab iki kotak-kotak. Ngono ku jere aroma parfum. Nganten anyar, coba lek wis nganten kawak. Keleke bojoe ambu titik wis sikuti kok mendem aku. Makanya sing perlu dinasihati itu justru nganten-nganten kawak. Udah, kita semuanya pengen bahagia, Bapak Ibu para jamaah. Cuma banyak orang yang tertipu atau salah paham dalam beberapa hal tentang kebahagiaan. Ini saya sampaikan 4 saja, nanti kalau kurang ya kapan-kapan ngundang lagi. Pertama, yo menebe zaman kate nyunatno bojo sampean. Pertama, thalabul ghina fi kasratil amwal wal ghina fil qanaah. Rata-rata manusia itu pengen jadi orang kaya. Betul? Ya Allah, gak pati nyaut e. Nggih apa wong sampean nontok iki sing ngumek nutupi salon. Wis gara-gara iku terus aku gak digatekno. Iku yang ngono, salon tutupi kresek. Dipikir berkat ae. Diterusno tak gak iki. Wis rata-rata wong Gosari ku pengen dadi wong sugih. Nggih napa nggih? Nah, cuma ana sing keturutan sugih temen, ana sing gak keturutan, gak iso sugih. Gak ana wong pengen melarat iku gak ana. Kabeh pengen sugih. Ada orang sing ngomong ngene, melarat ya wis gak apa-apa. Tambah enak ngene, gak kakan pikiran, gak kakan tanggungan, awak iso lemu. Iku duduk wong nrimo iku, wong ngempet. Asline ya wis suwe lek kepengin sugih, cuma gak keturutan. Sawangane guyang-guyu, padahal asline kudu njotosi wong. Nah, terus akeh sing salah paham. Dipikir kaya itu kalau banyak harta, kaya itu kalau banyak duit. Salah. Al-ghina fil qanaah. Sugih iku nggone nang nrimo. Lho. Sampeyan niku urip lek kapan iso nrimo, ya mulai saat itu sampeyan dadi wong sugih, walaupun duite sampeyan titik. Sebaliknya duite sampean awake tapi uripe sampean gak nrimo, melarat iku sampean. Apa toh definisi kaya ini? Definisi kaya itu adalah merasa cukup. Apa definisi miskin? Miskin itu merasa kurang. Tak baleni sepurane iki tak sampeno sik kayak menghibur sing melarat-melarat iku. Definisi kaya yang sesungguhnya itu adalah merasa cukup. Sedangkan definisi miskin itu adalah merasa kurang. Makane sampean urip iki nek rumangsa cukup, mulai saat itu sampean jadi orang kaya. Walaupun duit sampean sedikit, tapi hakikatnya sampean kaya. Sebaliknya, duit sampean banyak, tapi sampean ngerasa kurang, melarat itu sampean. Makanya dalam bahasa sederhana sering saya ungkapkan, sugihe wong melarat iku mergo nerimo, melarate wong sugih iku mergo ngrangsang. Ana wong sawangane melarat tapi atine nrimo, sugih iku sejatine.
Ana wong sawangane sugih tapi atine ngrangsang, rumangsa kurang ae, melarat iku asline. Paham tak gak ya? Oh, iso-iso sampean ambek Pak Didik iso ge sampean utange. Lho, nggih. Bu, sampean lek kepengin uripe enak bahagia sampean kudu duwe NIP, nerima ing pandum. Soge sampean. Ngene lho. Rezekine Allah sing dikekno sampean iku sik titik. Sik contoh sian, sing dikekno nang sampean iku sik contoh, iku sik uji coba. Makane Allah dawuh la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Awakmu tak kei iku sik contoh sian. Lek awakmu syukur, atimu seneng, rumangsa cocok, tak terusno, tak tambahi. Tapi tak kei contoh iku lek awakmu gak seneng, atimu rumangsa gak cocok, tak stop. Pray. Tak baleni. Wangel ngomongi wong sing gak patek cerdas sing. Sampeyan dikei rezeki karo Gusti Allah iku sik contoh sian, uji coba. Lek sampeyan cocok rumangsa seneng, ditambahi ambek Gusti Allah. Lek sampeyan rumangsa gak cocok, atine gak seneng, dilereni ambek Gusti Allah. Pray, stop. Padha karo ngene lho, Bu. Saman gaekno jajan anak iku saman gawe jajan neng anak saweneng lek mangan telap jajane entek saman gaekno melih napa mboten? Iya soalnya anake cocok. Saman gaekno jajan nang anak bareng dikekno anake gak seneng diora tarit jajane. Saman gaekno melih napa mboten? Mboten. Allah yang ngono. Mulane saman lek dikei rezeki karo Gusti Allah jangan lihat jumlahnya, jangan lihat nominalnya. Kowe nang senengo. Sama nang rumangsa cocok, alhamdulillah ya Allah cocok niki kula seneng matur suwun Gusti. Engko ditambahi terus sampai Gusti Allah. Lha sampean dikai rezeki karo Gusti Allah kok engko ngene, gak cocok, gak tepak. Prei, stop. Paham tak gak yang ngene iki? Bu. Sampean oleh bojo sampean niku cocok napa mboten? Nah, nek cocok aja meneng ngomongo. Pak, cocok. Aku seneng. Cocok Pak, mesti ditambahi engko. Lah nek sampean wis gak cocok, lara kabeh. Stop gak kira ditambahi sampean. Kok iso apane? Rezeki. Halo? Wis ta lah pokoke sampean nek dikei rezeki karo Gusti Allah itu jangan lihat nominalnya, jangan lihat jumlahnya. Kowe nang syukura, senenga, rumangsa cocok, engko mesti ditambahi dening Gusti Allah. Mulane nikmate urip ora mergo donyane akeh. Sampeyan aja salah. Belum tentu loh yang duitnya banyak itu lebih bahagia daripada yang duitnya sedikit. Betul? Ya Allah. Jangan dikira di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Apa dipikir yang tidurnya di spring bed mesti lebih nikmat daripada yang di pring kriet? Belum tentu. Apa dipikir yang makannya di restoran mewah mesti lebih nikmat daripada yang di tengah sawah? Belum tentu. Kadang-kadang yang di tengah sawah jauh lebih nikmat daripada yang di restoran mewah. Betul? Kadang-kadang sing turu iku lho lemekan kardus melungker ambek kerusek. Karo sing turu nang spring bed iki kok padha ae bedane lek mapane tok. Sing nang spring bed iku iso entul-entul ndut-ndut. Sing nang kardus kerusek begitu terpejam bleksek padha ae. Malah kadang-kadang luwih nikmat sing beralaskan kardus, soalnya dekne ngipine mlebu restoran. Mangan sate gule, wah kepala kambing kewal, ngombene es degan seruput bareng lilir iler. Lah sing nang spring bed iku ngipine diuber-uber gendruwo. Ngono lho Bu. Makanya
sukses di dunia ini mungkin ukurannya adalah harta kekayaan, tapi bahagia itu satuannya adalah hati. Ini pertama. Saiki nomor loro. Talabur rahata fi kasratil a'mal war rahah fil iqtisad. Uang iku rata-rata kepengin banyak bisnisnya, kepengin enak uripe, kepengin enteng uripe. Coba sampean kepengin uripe abot atau kepengin uripe enteng? Nah, rata-rata kepengin enteng. Rumangsane wong urip enteng, urip enak, iku lek akeh usaha, akeh bisnisan. Rumangsane, padahal ndak. Urip enak, ayem, enteng itu ada pada hidup sederhana. Gak ngoyo-ngoyo, gak ngongso-ngongso, artinya urip apa anane. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong ngono, ana wong duwe sawah 3 hektar. Setiap panen niku oleh 10 juta. Ngono ki lek ngomong tanggoe. Kak, ngene iki sawah 3 hektar panenanku 10 juta, Kak. Iki umpama aku kok duwe 15 hektar, ya enteng urip iki, Kak. Rumangsane sawahe tambah ombo iki uripe tambah enteng. Salah. Tambah loro iya. Nggih, sawah tambah ombo uripe tambah loro. Tonton wong sing sawahe ombo-ombo nang digarap dhewe. Tonton rupane nganti kaya galengan. Ya perkara sawah sih. Ana lho wong duwe sapi 5. Begitu sapine didol, siji oleh bathi 3 juta, 5 yo 15 juta. Kuwi ngomong nang kancane, "Cak, aku ngene iki umpama cara duwe sapi 20 yo enteng urip. Rumangsane sapine tambah akeh uripe tambah enteng." Kliru, tambah abot iya. Sapi 20 diingu dhewe. Yo gantengan sapine timbang wonge. Urip enteng, sampean lek kepengin uripe enteng, enak, uripa apa anane. Wis apa anane? Aja ngoyo banterono, aja angsa, aja neka. Ibu-ibu, sampean lek teko nduk acara resepsi kaya meneh ana resepsi sampean diundang lek teko, yo berangkat to, gawe yo pakaian sing pantes, sing apik. Ya wis apa anane ngono ae, gak perlu ngoyo-ngoyo. Tas nyeleh, sandal nyeleh, kodong nyeleh, gak kira ayem sampean, gak kira tenang. Liyane dong guyu sampean yo meneng ambek ndingkluk. Lha apa sih Mbak kok ndingkluk ae? Ayo apa tase wis dinteni wonge. Lho sampean ngono ku lho. Wedi kalah karo sapa, mbok rewangi ngoyo-ngoyo. Wis to urip apa anane? Duwe gawe apa anane? Wis kaya ngene iki lho. Kaya Pak Mahfud sedengan. Pak Mahfud iki lho duwe gawe sewedengan. Wis ngene iki sewedengan. Gak usah ngoyo-ngoyo, sewedengan. Coba misalnya ngene iki nekakno grup musik ibu kota, artis ibu kota. Piro ae biayae, ayo ngono lho. Ngene iki kan wis cukup mburiku iki wis piro, ngene iki ngerti kae mangan wis seweneng. Sedengan wis panggung ya cuma sakmene iki wis sedengan wis cocok. Karpet iki yo nyilih bae sapa iki dikelumpukno nang kene. Wis sedengan ngene iki. Urip apa anane? Sepurane ya ana wong sugih duwe gawe kok gayane kaya wong gak duwe. Ya ketok medite. Wong sugih nggih berkat nang cuwilik gepeng. Wadahe terancangan, segoe mek 20-an, adune mikire teng sak jompot, lawone lho ndok poyo disigar dadi 4. Ya dirasani wong sak kampung. Wong sugih mleki. Sebalike saiki ana wong gak duwe, ya duwe gawe nang gayane kaya wong sugih. Geden-gedenan. Mari duwe gawe temen gering. Enggak kena dijak omong. Ya apa Kak? Akeh ta Kak tamune? Kaplok ndasmu sisan kon kok. Bangkrut gak karo-karuan. Salahe sing ngongkon ngoyo-ngoyo ya sapa? Wis tak baneli, lek kepengin uripe enteng, enak,
ojo ngongso-ngongso, ojo neko-neko, ojo ngoyo-ngoyo, uripa apa anane. Nun sewu ya, nun sewu. Ana wong gak duwe, nang terus besanan karo wong sugih. Iku sajane ya gak dosa, ya gak apa-apa. Asline ya gak dosa, ya gak apa-apa. Tapi suwe-suwe, ngempet-ngempet. Kok iso? Iya wong sugih ambek wong gak duwe iku bahasane seje. Sing sugih iku bahasane ya perusahaan, pabrik, mobil keluaran terbaru, ATM. Lah sing melarat iku bahasane ya telo, gembili, gethuk. Mulane ana wong sak besane lungguh jejer nek gak iso ngomong, padha menenge. Soale alame seje, sijine alam taro, sijine alam nasroh. Makane iki mburiku ki rungokno. Ya sing sek jomblo, sampean lek kepengin rabi yo. Geleko arek wedok sing sampean senengi. Tapi tolong ngaca dhisik. Rupamu iku nomor pira? Ngono lho. Oh, arek lanang rupane welek neng kepengin rabi arek wedok sing ayu, ya gak dosa, ya gak salah. Ngono lho. Tapi yo sakno sing ngeterno nglamar ngebalak-balik ditolak, balak-balik ditolak, angger nglamar ditolak, angger nglamar ditolak. Apa maneh adik bapakne arek wedok rada pinter omong. Dek, aku sakjane yo gak apa-apa, Dek, duwe mantu sampean, tapi sepurane Dek iku hitungane gak cocok. Padahal asline gak perkara hitungane gak cocok, yo rupamu lho medeni wong. Mulane lek cara kitab fikih, wong lanang rupane elek neng rabi wong wedok ayu iku hukume makruh. Soalnya apa? Ngerusak pemandangan, ambek ganggu lingkungan. Get-geti wong, wes uripa sedengan. Nomor 3, wes mari ngene nang wes. Iki lho dikai sarung karo Mas Didik. Masya Allah, Mas Didik iku kemarin Lebaran bagi-bagi sarung cap mangga. Kuwi karyawane kuwabeh, jamaahe kuwabeh. Tindumi iki sik ana karen-karene nang kene iki lho. Mangkene iki mau tak tontok, oh panitiane sarunge mangga kabeh rek aku. Anza series. Arek cilik-cilik kok kepengin sarung ta? Arek tuwek ngono. Endi sing kepengin sarung mrene yo? Ayo tak kei. Tak kei duit barang kok. Sing nomor 3 sik kurang loro aku. Tak cepeti, mari ngene, sik mari ngene. Iya ya sik mari ngene, dilungkas. Sik tala dilungkas. Sik kurang loro tak tutupne, mari ngene. Nomor 3. Thalabun ni'mah fil ladzat wan ni'mah fis sihah. Rata-rata wong iku kepengin uripe nikmat. Nggih napa mboten? Sapa sing kepengin lara? Tapi akeh sing salah paham. Dikira wong nikmat iku nggone ada pada kemewahan-kemewahan. Rumangsane wong lho ngono. Turu enak nang spring bed, mangan enak nang restoran. Mboten. Enak iku nggone nang awak sehat. Bareng 1 2 3. Enak iku nggone nang pisan maneh, enak iku nggone nang wis ta lah, sampeyan nek awake sehat, gak usah nang kasur, gak usah nang spring bed. Nang isor meja lho iso keturun. Lek kapan awake sehat, nang galengan sawah lho iso keturun. Lek kapan awake saenak-enake panganan, lek awake gak sehat, ya pahit, ya kecut, nggih napa mboten? Mulane sehat itu penting. Bapak, sampean umpama duwe bojo, ayu kemrusu, cantik menarik, kebo semluhai, aduhai imut yahud bahenol menomenal, semo kebeleno kemontok kementek-mentek, mulai kinyis-kinyis mengis-mengis mentong-mentong moblong-moblong denok-denok debleng. Tapi bojomu gering-geringen, Pak. Gawe apa, Pak? Wong wedok dikeloni nang kumat mengine. Ngik.
Ngeloni bojo padha karo ngrakot traktor. Bu, sampean duwe bojo ganteng gagah gede dukur tapi lara-laron. Gawe apa, Bu? Wong lanang diobat abitno nah meneng. Wis dioncat-ancitno kok merem, bingung sampean. Urip ta mati sih wong iki. Mulane sehat iku penting. Lah aku tahu diomongi dokter. Nggih, penyakit iku sumbere telu. Ana penyakit mergo keturunan, genetik. Ana penyakit mergo panganan, alergi. Ana penyakit mergo pikiran. Iki diteliti karo ahli kesehatan. Penyakit mergo keturunan niku 10%, yang 90% berarti aman. Tolong kalau ada yang diindikasi punya penyakit keturunan jangan dikucilkan. Gak ilok. Bayangno misalnya sing duwe penyakit keturunan niku sampean tak keluarga sampean, terus ambek masyarakat dikucilkan. Ya apa perasaan sampean? Ambekan mana itu kemungkinan nurun kan cuma 10%, yang 90% aman. Masyarakat kita itu kadang-kadang jahat. Kadang ana wong kate ngapek mantu iso wurung gara-gara diprovokasi karo tanggane. Mbak, sampean sida ta njukuk mantu arek iko? Ya iya wong dinane wis dadi. Lek iso gagalno ae, Mbak. Sampean gak krungu ta? Iku ngono bapakne kencing manis. Anake mesti kencing pesing iku. Apa ngono iku? Penyakit mergo panganan iku 15%. Berarti sing 85% aman. Sing penting sampean aja akeh-akeh ngono le, wis. Jangan berlebihan. Usahakan halalan thayyiban. Sing paling akeh iku penyakit mergo pikiran 75%. Mulane sampean lek kepengin awet sehat, Bu, pikirane dikondisikan. Apa gak oleh mikir? Ya kudu mikir, wong urip kok gak mikir. Sing gak oleh iku nek kakean pikiran sing gak penting. Lah rata-rata wong lanang ambek wong wedok iku matine luwih dhisik wong. Soale wong lanang iku kakean pikiran. Wong lanang kan mikir gak patek ngomong. Lah nek wong wedok lak ngomong gak patek mikir. Nggih. Mulane Bu, lek sampean pengen bojone awet urip, aja digawe kakean pikiran bojo sampean. Saaken kematean kok. Tolong wong wedok-wedok sing wani nang bojo, ada sini istri yang berani sama suami. Wong isih urip. Aja Bu, bojomu lho gathik diwaneni lho wis kalah wong lanang. Wong lanange gathik diwaneni lho wis kalah mbek wong wedok. Apa maneh diwaneni? Kemurusen tambah cepet matek bojomu. Ojo temen ojo, nggari wong lanang kakean pikiran niku ojo. Wes kapan-kapan tak terangno. Terakhir wes udan nih lo. Thalabur rizqa fil ardi war rizqu fis sama. Kabeh wong iki kepengin oleh rezeki sing akeh. Lah dipikir rezeki iku nang bumi, kliru. Rezeki iku nggone nang langit. Maksudnya ya apa? Rezeki iku wis diatur Gusti. Rezeki iku wis dindum ambek Gusti Allah. Tugase sampean kerja. Wis engko sing ngekeki rezeki Allah. Tugase sampean kerja. Rumangsane sampean rezeki karo kerja iku sak pasang. Beda. Rezeki kerja. Walaupun banyak dalane rezeki iku teko kerja. Tapi gak kena dicampur aduk iki. Rezeki ya rezeki, kerja ya kerja. Sampeyan aja nek ngomong gak kerja ya gak mangan. Ya keliru, arek cilik-cilik ya mangan kabeh padahal ya kan sing kerja. Ngono lho, Bu. Sembuh ngene iki kena udan terus gak digatekno aku. Lah sing sering dadi masalah iki lho, sing sering dadi masalah. Aku iki sing paling apik kerja apa? Kula lek ditakoni ngoten niku, kalau pengen tahu pekerjaan terbaik, jawabannya istafti qalbak. Tanyakan pada hatimu. Hatimu itu suka kerja apa, kerjakan. Atene sampean niku seneng kerja apa? Lakonono. Soale pekerjaan itu kalau dicintai
akan dibangun oleh Allah. Pekerjaan apapun kalau didasari dengan cinta itu akan dibangun oleh Allah. Cintailah pekerjaanmu, maka kau bukan hanya bisa menikmati pekerjaanmu, tapi kau akan mendapatkan manfaat dan keberkahan dari pekerjaanmu. Aku yo niteni wong tani iki nek seneng karo tanduran, ngono ku tandurane yo subur-subur api-api. Nah wong tani kok gak seneng tanduran, yo kering. Mulane aja kaget ya. Sawahe lo jejer, ukurane padha, tandure bareng, bibite padha, pupuke padha, panene iso siji. Sing siji panene apik, sijine panene gak dadi. Ternyata setelah diselidiki, sing panene dadi ki anjene wonge seneng nang tanduran. Dia cinta, dia menanam, merawat itu dengan cinta. Lah sing siji anjene gak patek seneng nang tanduran. Sik kacetha. Wong iku lek seneng karo wedhus. Ngrumat wedhus ngono ku ya sok lemu. Burus-burus ngono. Lah wong gak patek seneng wedhus nang ngrumat wedhus. Ya mencret-mencret wedhuse. Sampai mangan nih lho dikongkon sing disenengi. Kulu mashtahaitum. Makanlah apa yang kamu kepingini. Makanlah makanan-makanan yang kamu sukai. Lu mangan nih lho dikongkon sing seneng. Senenganmu apa? Cek ndadekno sehat. Mbok gati-gatekno aku ngomong. Lah wong iku senengane gak padha, mulane Gusti Allah gawe panganan macem-macem iku ya nyawisi kawulane. Sing senengane gak padha, ana sing senengane sayur-sayuran, ana sing senengane daging, ana sing senengane ngono-ngono iku. Rabi lho, rabi dikongkon milih sing seneng. Fangkihu ma tabalakum minan nisa. Nikailah olehmu perempuan-perempuan yang kamu sukai. Rabi dikongkon milih sing seneng. Nah wong lanang iku senengane gak padha. Ana wong lanang sing senengane wong wedok lemu. Ana lho nek ketok wong lemu iku iso seneng. Dadi kapan nyawang bojone mundung-mundung nang amben ngono iso. Ayem ngono digoncengno sepeda motor iso kocek kabeh. Aku lek nyawang bebekmu wis kadung melumah ngono ku iso njeduk rasane. Bikin hidup semakin hidup. Mulane Gusti Allah gawe wong wedok lemu rada akeh. Iku stok iku asline. Jagani wong lanang sing senengane bojo lemu. Ana wong lanang sing senengane wong wedok cilik. Jarene wong wedok cilik iku lucu iso diketheki. Bisa mumbul-mumbul. Mulane Gusti Allah yang gawe wong wedok cilik rada akeh. Iku ya stok jagani wong lanang-lanang sing senengane wong wedok cilik. Wis ta lah, apa ae iku kapan disenengi bakal dibangun apik karo Gusti Allah. Wis jam 10. Ayo sing kepengin sarung mrene yo. Ayo mrene yo tak kei. Ayo rene yo. Ayo cepet rene yo. Endi maneh? Aja dukur-dukur lek nyencing sarungmu. Kene maju kene nak. Kene lho, kene. Kene. Iki anake sapa ae? Wes sik liyane aja iki sik ae. Iki sik ae. Sing tak tunjuk ngadeg ya wis mari iku terakhir wis lungguh rene yo wis lungguh sik iki lungguh iki lungguh sampean maju sampean. Nah ayo halo ayo mikir cekeli kapan ditakoni ambek apa kudu jawab lek gak jawab tak kokon mudhun maneh. Ayo. Namanya siapa? Nawal. Hah? Nawal. Siapa? Nawal. Mic-nya pegang sendiri, mic-nya. Yang lain diem ya. Yang lain diem. Iki tok sing tak takoni. Ayo sing buanter. Nawal. Sekolahnya kelas berapa? Wah. Bapaknya jenenge sapa? Khalid. Sapa? Khalid. Khalid.
Bapak kerjanya apa? Ayah kerjanya apa? Ayahnya Nawal kerjanya apa? Las. Hah? Las. Ngelas. Menengo to menengo. Terus Nawal menelek gede ya kepengin dadi tukang las kaya ayah ngono. Hah? Enggak, kepengin dadi apa? Supir. Kepengin dadi sopir apa? Sopir apa? Trek. Hah? Trek. Sopir trek Palawija ya? Hah? Sopir trek Palawija. Muat apa? Muat apa? Pedel. Hah? Oh, muat pedel. Ya wis, iki calon sopir Pak Didik. Saman menengo, aku ku nakoni Nawal iki. Madheparana nak, Madheparana. Ya wis, meneh dadi sopir trek muat pedel ya. Gak kepengin dadi bos kaya Pak Didik ngono ku. Enggak. Oh ya wis sopir ae ya. Wingi Ramadan poso tagak sampean. Ayo, poso tagak? Hah? Lu kok gak poso sih? Gak wani ngomong gak tak kai sarung. Poso tagak wingi? Lapo gak poso? Poso beduk. Poso beduk. Maren iki Nawal. Ayo sapa maneh sing kendel iki? Lho sik ta lah, tak kai sarung. Tak kai sarung. Iki sarunge konggone Pak Didik iki. Pak Didik. Terima kasih ngono. Pak Didik, terima kasih. Ayo sarung mangga. Sarung mangga. Sarung abasa. Sik lungguh sik, durung tak kei dhuwit ngono lungguh. Iki arane sapa iki namanya? Dirga. Hah? Dirgantara. Dirgantara. Oh jenengmu kaya jenenge pesawat. Kelas berapa sekolahnya? 2. Kelas 2 apa? SMA? SD. Oh SD. Menengo ta liyane kakean terus arek melu ngomong kok. Wingi poso tagak Ramadan. Poso. Poso beduk ta poso maghrib? Maghrib. Mokel ping pira? 1. Lapo mokel? Lapo mokel? Oleh terakhir poso. Terakhir poso iku mokel. Yo. Lah lapo kok mokel? Males poso. Yo gak oleh males, poso kok males. Wes, sampean iso takbiran ta gak? Iso. Ayo coba takbiran, kok lek iso tak kai sarung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, rek iki ngaji rek iki. Lek ngaji nanti nak, lek ngaji sampean. Lek ngaji nanti. Langgar. Ya mesti mosok nang kuburan. Gawe jilid tang gawe Iqra tang gawe apa ngajine? Quran. Oh, Al-Qur'an. Kowe sampe juz pira? Sampai juz berapa? 30. Oh, sampai juz 30. Berarti juz 28, 29 sudah. Sudah. Temen ta. Durung paling. Ayo. Kok arek iku mau lho kepengin dadi sopir. Lek sampean kepengin dadi apa meneh? Pilot. Lah ngono. Iki sopir nang ndukur, iku sopir nang ngisor. Lek sampean muat wong, lek ku muat pedel iku. Ya wis, sampean meneh dadi pilot ya. Nggih, tak paringi sarung. Kok lek iso nggih kata-kata apik, tak kei dhuwit. Iki terima kasih Pak Didik. Terima kasih Pak Didik. Sampean kenal Pak Didik tak gak? Kenal. Sing ndi wonge? Sing ndi wonge? Siku. Oh, sing iku, sing ganteng iku. Ayo saiki sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Aba Anja. Ya wis, ayo lungguh sik. Engko tak kei dhuwit. Sapa sing iso nyanyi? Iso nyanyi? Ayo rene. Ayo kene nyanyi. Ayo sapa jenengmu? Jenenge sapa? Wildan Radeva. Wildan. Radeva. Langsung nyanyi. Monitor ketua. Kok tor monitor?
Dan dikongkon temen-temen kok tor monitor. Nyanyi sing apik. Kamu mau tampil apa? Sholawat bisa? Hah? Ayo berdiri cewek. Ayo cewek berdiri. Namanya siapa? Revalina Hanum. Siapa? Revalina Hanum. Revalina Hanum. Anak cantik. Kelas berapa sekolahnya? 1. Kelas 1. Di mana sekolahnya? MI Al Hidayah Gosari. MI Al Hidayah Gosari. Kamu kesini sama siapa? Kesini sama siapa? Hanum. Hah? Ibu sama kakak. Mic-nya didekatkan loh Hanum. Sama kakak. Oh sama kakak. Kamu panggilannya siapa panggilannya? Hanum. Hanum. Kamu sama kakak. Kakaknya berapa? Kakaknya berapa jumlahnya kakaknya? 1. Adik? Hah? Aku. Oh cuma kakak sama Hanum. Cita-citanya Hanum pengen jadi apa? Dokter. Dokter. Dokter manusia apa dokter hewan? Hah? Dokter manusia apa dokter hewan? Manusia. Dokter manusia. Hanum mau nyanyi? Mau sholawat? Nah, ayo sholawatan, pinter iki, mesti pinter iki. Ayo sayang. Tak kasih duit nanti kalau bisa sholawatan. Ayo. Pakai mic-nya didekatkan gini sayang. Nah, ayo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ladzi. Dah cukup sayang, cukup. Cita-citanya dokter ya. Rajin belajarnya ya. Rajin sekolahnya ya. Dah nih tak kasih sarung. Nah, nih sarungnya cap mangga. Ayo sarung mangga. Ayo bisa enggak? Ayo. Sarung mangga. Sarungnya apaan aja? Pokoknya terkenal ngono tok. Sarung mangga, sarungnya apaan aja? Kamu mau apa? Kamu minta sarung juga? Ayo, gak apa-apa, ayo. Ayo, kau tak kokon adzan ya. Ayo berdiri. Pakai sarung. Lagi piye wong anak sak negara diunggahno kabeh. Ayo, kamu namanya siapa? Al-Hafiz. Hah? Al-Hafiz. Al-Hafiz. Ya, mudah-mudahan kamu jadi hafiz Quran. Enggak, cita-citaku supir. Didongakno jadi hafiz Quran malah enggak, cita-citaku sopir. Kepengen jadi sopir apa? Sopir apa? Truk dam. Truk dam. Lah kok kepengen jadi sopir truk dam? Keturunan ayah. Pak, Cita-cita supir. ya apa? Keturunannya ayah, cita-cita supir. Oh alah, keturunannya ayah. Ayahmu sopir. Sopir truk dam. Pak Kayu. Hah? Pak Kayu. Sopir apa? Pak Kayu. Supir truk biasa. Oh, ayahmu sopir truk biasa. Terus awakmu pengen jadi supir truk yang luar biasa. Menelek nyopir muat apa? Pedel. Padha wae calon anak buah Pak Didi kabeh iki. Ya wis gak apa-apa wis, gak apa-apa. Gek nang adzan, ayo. Sampeyan nek wis dadi sopir wayahe salat mampir masjid. Ayo adzan. Gak imbang mau adzan kuping etok sing disumpeti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wis sampe adane supir kok. Top wis. Kakakmu ya sopir kakakmu? Gak duwe kakak. Oh gak duwe kakak. Adik? Gak duwe. Wis sitok tok sampean anake. Aku karo ayah. Aku tok. Ayahmu sapa jenenge? Sunakin. Sapa? Sunakin. Sunakin. Kin. Ayahmu teko tagak iki nang kene iki. Teko. Endi? Sing Kelambian Mas. Hah? Kelambian Mas. Oh, kelambian Linmas. Dadi ayahmu anggota Linmas. Oh. Meneh nerusno perjuangane ayah dadi sopir. Sak Linmase. Awakmu gak kepengin dadi Linmas? Pengen. Oh yo.
Pancen iki asli pengen nerusno perjuangane ayahe iki. Iku umpama ayahe polisi dekne ya pengen dadi polisi. Nah ayahe linmas kok. Dekne pengen dadi linmas. Ya wis gak apa-apa, sing temenan belajar ya. Iki sarunge. Ayo kata-kata. Kata-kata sama nih. Ayo, ya apa? Ayo. Sarung mangga punyanya apa Anja? Padha wae. Ngono. Sarung mangga, sarung bahagia. Sing gak bahagia iku lek gak sarungan. Kin. Ya wis. Tak kei loro iki kena. Apa? Kamu. Sitoke kena bapakmu. Ngomong bapak tak olehno sarung ngomong ayo. Bapak tak oleh sarung. Sarunge cap apa? Sarungnya cap mangga, apa Anja? Ngono ya wis. Tapi saya ngekei Mas Didi. Iya sing ngekeki Mas Didik bener iku. Bener ya wis. Iya sing ngekeki Mas Didik. Tak ndumi dhuwit wis. Wis nak mudhun mari ngene. Kon durung sarung ta? Durung sarung. Nyo iki wis. Endi maneh arek sing durung sarung? Aca. Ayo ngaji dhisik, ngaji engko tak kei sarung. Iki. Wancane areke munggah mek cuma kepengin sarung tok nang. Ngaji ya sik. Hah? Ngaji apa? Ya maca surat Ibrahim. Al-Fatihah. Al-Kausar wis Al-Kausar. Ayo. Inna atoinakal kausar iku lho. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna sani'aka huwal abtar. Ya wes ngene sarung iki ayo sarung mangga. Ayo. Sarung mangga punyanya apa Anja? Ayo. Sarung mangga punyanya apa Anja? Sarungnya dipakai, Sarungnya dipakai, mangganya. mangganya dimakan. Ya wes sak pelok-peloke. Apa? Iki nih kamu wis udah nggak usah tampil wis jam 10 lebih. Gak mulai-mulai aku nuruti kamu. Ayo kamu terima kasih semua sama Pak Didik ya. Leh, kon durung tak kei dhuwit mudhun. Le mau dikongkon tampil gak gelem. Wis apa gak? Duwe. Kamu tampil. Kamu gak tampil kono sing mudhun. Wis oleh sarung wis lumayan wisan. Nggih, sing pinter. Iki ketuane ndi ketuane? Nyo tak kei sarung ketuane. Gak. Ketuane tok ae. Iki ya teko nggone Mas Didik kok. Wis matur suwun Mas, barokah. Matur suwun sedaya, jam 10 wisan. Nyuwun pangapunten sanget. Lho, mau wayahe ngaji udan mari yo terang. Omamu ndi tak ampiri tak critani dhewe ae. Wis kapan-kapan disambung meneh. Wis kula nyuwun ngapunten sing kathah, Bu. Ayo bareng-bareng didongakno Pak Mahfud Nur hajate diparingi kabul, dipun tebihaken saking sedaya alangan serubeda, muga-muga maslahah manfaah barokah akdun nikah yang akan dilaksanakan besok pagi insyaallah mudah-mudahan diparingi lancar menjadi akdun nikah yang maimun yang mubarakah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.